Kagat kaku adikku Yayi Braja Denta. Kula wonten dawuh Kakang-kakang Harimbami Jingkang Rayi kula pun Braja Denta. Wis dawuh pangandikane Kanjeng Rama Pringgondani ya Rama Prabu Trembuku nggone tansah ngaji-aji kalawan gurune ya kuwi Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ngelingi lamun ta Rama Prabu Trembuku mono mujudake siswa kinasihe Prabu Pandhu mula ora aneh ora mokal lamun titi mangsa mung tansah asok bulu bekti glondong pengareng-areng ana ngarsane Sinuwun Ngastina minangka tandha bektine. Mula wis sawetara wanci Rama Prabu Trembuka ora bisa sowan ana sewakan Ngastina. Dina iki Rama Prabu Trembuka bakal ngrawuhake Sinuwun Pandhu kanthi ngenekake adicara robyan-robyan. Nuwun inggih Kakang Harimbo. Mula ya Di Hari palungguhan iki aku kawan Siadi pinarentah ngaturake nawala kekancingan marang ngarsaning Prabu Pandhu Dewayana. Ingkang surasane tulis ora ana liya kejaba mung ngluhurake asmane Prabu Pandhu. Sinuwun Prabu Pandhu supaya katuran rawuh ana negara Pringgondani. Rehne wis adoh lakuku lan lakune Siadi saka Pringgondani, mongko wanti-wanti welinge Kanjeng Rama supaya layang iki mengko ditampa kalawan Sinuwun Prabu Pandhu dhewe. Di gandeng anggone leren wis sawetara. Ayo nerusake laku enggal bisa munggah ana setinggil negara Ngastina. Nuwun inggih pangestaken dawuh Kakang. Putra Pandhawa tata kati saya Indriyaksa sara Maruta Pawana-bana Margana Samirana lan Marayang Kanca Bayu